langsung ke atas sini ayo. Ayo horek. Gonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi balance politik orde baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, nganti kucing nganti asu. Ya kan LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake.
dadi korban dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkringake. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicegal ana kene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa rakyat sing wis lila dadi korban dicegal ana kene sebab belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Oke, dengan berakhirnya logo ini, berakhir pula coba bareng-bareng Mekarsari luar biasa. Terima kasih Ketua Karang Taruna, terima kasih kepada Ketua RW, terima kasih Abah Bonge, terima kasih Abah Soyib, terima kasih semuanya simpatik, terima kasih teman-teman semuanya. Sekali merdeka, tetap merdeka, sekali Mekarsari, tetap Mekarsari. Matur nuwun dan merdeka.